Acara saya itu nanti masuk acara TV, jangan ada mereknya kayak gini. Dikira endorse. Di wis kelentekan kok goblok, iki kelentekan. Masuk. Iso ora? Mas, stop. Kasih uang, kasih uang. Kene iki aku ngaji lakon mangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alana Allah wa iyyakum minal aidin wal faizin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alana Allah wa iyyakum minal maqbulin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara pengajian akbar dalam rangka tasyakuran dan halal bil halal Jamaah Musola Nurul Huda, Dukuh Bibis, Desa Campur Sari, Campur Rejo, Kecamatan Sambit, Kabupaten Ponorogo. Apa? Ayo Sambit kan? Oh, pokoknya. Bapak Ibu, warga masyarakat Ponorogo dan pemirsa BTV Jalan Dakwah Gus Miftah yang berbahagia. Sebelum saya lanjutkan Bapak Ibu, mas-mas kameramen yang ada di atas meja yang petakilan itu kru dari BTV yang tayang setiap hari Sabtu dan Minggu jam 12 siang di program acara Jalan Dakwah Gus Miftah. Dan barusan saya dikabari, alhamdulillah kita dapat undangan dari Komisi Penyiaran Indonesia. Jalan Dakwah Gus Miftah masuk nominasi untuk mendapatkan award dalam kategori dakwah non talkshow atau ceramah. Bapak Ibu yang saya muliakan, mohon maaf Bu Camat tadi mengganggu sambutannya Bu Camat. Seharusnya Bu Camat tadi lanjut saja. Tapi ini fakta ternyata bahwa perempuan juga bisa mengalah. Nyatanya saya datang, beliau langsung berhenti. Padahal di mana-mana biasanya perempuan itu menangan. Apalagi kalau punya jabatan. Bapak Ibu yang saya muliakan, salah satu hal yang harus menjadi introspeksi kita adalah bagaimana seorang muslim itu dituntut untuk menjaga lisannya. Bagaimana seorang muslim itu dituntut untuk menjaga mulutnya. Terutama ketika kita bercakap-cakap dan berkomunikasi sesama manusia. Ada satu kalimat yang sering saya pakai, Bapak Ibu. Apa kalimat itu? Banyak ahli ibadah, namun tak pandai menjaga lidah. Ia banyak memuji Tuhannya, namun banyak mencaci saudaranya. Cacian-cacian dan makian itu, saya lihat hari ini di medsos terutama, begitu banyak, terutama terkait dengan mendekati pemilihan legislatif dan pemilihan calon presiden. Padahal kita diingatkan oleh baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, al-muslimu akhul muslim. Orang Islam itu adalah saudara dengan yang lainnya. Seorang muslim dengan muslim yang lainnya adalah bersaudara. Maka hari ini saya sangat-sangat tidak nyaman ketika ada perdebatan persoalan kiai dan para habib yang hari ini memunculkan wacana tes DNA untuk para habib. Saya orang yang tidak nyaman ketika kemudian kita besar karena dianggap hanya mendapatkan hamong tuwuh atau keturunan dari nenek moyang kita. Bahwa darah yang mengalir di dalam tubuh kita itu tidak bisa lepas dari nenek moyang kita, iya. Contoh, besok tanggal 4 Juni, saya bersama Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan insya Allah akan hadir di Haul Mbah Muhammad Besari. Haul yang kesekian kalinya. Mungkin semua orang tahu kalau saya keturunan ke-9 dari Mbah Muhammad Besari. Tapi bagi saya itu beban. Bebannya di mana? Karena Mbah Muhammad Besari itu kiai besar. Bahkan cucu beliau yang namanya Hasan Besari, saking besarnya dipek mantu sama Kasunanan Surakarta Hadiningrat, yaitu Mbah Hasan Besari yang merupakan putra dari Mbah Kiai Ilyas, anak ketujuh dari Mbah Muhammad Besari. Hasan Besari punya kakak namanya Nyai Madarum. Itulah garis nasab saya. Jadi kalau diurut, Mbah Muhammad Besari punya anak Kiai Ilyas, punya anak Nyai Madarum, punya anak Kiai Karyonawi, Jalal Iman, Kiai Muhammad Usman, Muhammad Boniran, Kiai Muradi Miftah Maulana Habibur Rahman. Tapi saya malu untuk membicarakan mbah saya. Saya bangga jadi orang Ponorogo. Yang membuat saya malu apa? Mbah saya orang besar dengan prestasi besar. Sementara saya cucunya belum bisa memberikan prestasi besar. Mbah saya Muhammad Hasan Besari punya murid sekelas Cokro Aminoto, punya murid sekelas Ronggo Warsito, punya murid sekelas Diponegoro. Gus Miftah punya murid Begenggek. Jadi perbandingan antara saya dengan mbah saya terlalu jauh. Yang saya openi Begenggek, yang diopeni mbah-mbah saya pangeran-pangeran seperti Pangeran Diponegoro. Maka seharusnya apa? Hari ini jangan sampai kemudian keluar dari mulut kita mencaci orang lain hanya gara-gara katakanlah persoalan nasab. Yang perlu Anda ingat adalah nasab itu tidak berbanding lurus dengan nasib. Banyak orang nasabnya bagus, nasibnya nggak bagus. Banyak orang nasibnya bagus, walaupun nasabnya orang biasa-biasa saja. Kayak saya punya teman Habib, dia mengatakan apa? Saya malu kalau saya mengatakan di dalam darah saya mengalir darah Kanjeng Nabi. Di dalam tubuh saya mengalir darah Kanjeng Nabi. Saya tanya, kenapa malu, Bib? Karena saya khawatir perilaku saya, Tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Kanjeng Nabi. Faktanya apa? Banyak orang yang dalam tanda kutip ngaku-ngaku Habib, tetapi kelakuannya tidak sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi. Maka seharusnya apa? Persoalan ini jangan diterus-teruskan. Karena apa? Al muslimu akhul muslim. Minimal saya dengan jenengan itu saudara, sama-sama keturunan Nabi. Minimal Nabi Adam alaihissalam. Kan pilihannya mung loro. Jenengan itu keturunan Nabi Adam atau pakai teori Darwin keturunannya munyuk. Kalau kita pakai kacamata agama, kita itu keturunan Nabi Adam. Tapi kalau pakai teori Darwin, manusia itu keturunannya munyuk. Anda pilih mana? Pakai teori agama apa teori Darwin? Teori agama apa Darwin? Agama, Nabi Adam. Makanya saya sama Bu Camat juga masih saudara. Sesama saudara anak cucu Nabi Adam. Nasabnya sama dari Nabi Adam, tapi nasibnya beda. Beliau camat, saya ustadz terkenal. Nasabnya sama, nasibnya beda. Maka mohon maaf Bu Camat, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Ya masa bodoh. Nah, maka sesama orang muslim itu seharusnya apa? La yadlimuhu wa la yuslimuhu. Sesama orang Islam, dia tidak boleh berbuat zalim dan aniaya kepada sesama muslim. Maka saya itu kalau ada orang datang ke pondok, sowan, matur, Gus, saya didolimi oleh orang. Saya bersyukur, alhamdulillah. Kenapa? Karena lebih baik kamu didolimi daripada kamu mendolimi. Tanggal 3 April, saya diminta untuk menjadi imam sholat dan tausiah di hadapan forum ketua umum partai politik dan Bapak Presiden Joko Widodo di Jakarta. Mungkin saya kader NU yang paling sering diundang oleh Presiden. Tanggal 3 April, saya diminta untuk jadi imam dan tausiah. Maka tanggal 3 April tepat jam 12 siang, Indonesia dalam genggaman saya. Kenapa? Karena yang mengambil alih pimpinan adalah saya. Kenapa? Karena saya imam sholatnya Pak Jokowi. Saya mau sholat tengok ke belakang. Saya bilang, Bapak Presiden dan para ketua umum parpol, sawu sufufakum fis sholah. Rapatkan dan luruskan sofnya di dalam sholat. Presiden jawab, sami'na wa ata'na. Manut sama saya. Saya takbir, Pak Jokowi ikut takbir. Saya ruko, Pak Jokowi ikut ruko. Saya sujud, Pak Jokowi ikut sujud. Saya salam, Pak Jokowi ikut salam. Rampung sholat, saya tengok ke belakang, saya bilang, cie, mano cie. Waktu itu saya bilang apa? Kenapa toh Pak Jokowi itu kok seolah-olah walaupun disakiti, tapi apa yang diinginkan kok kita lihat dikabulkan oleh Allah. Ternyata jawabannya sederhana, karena posisi Pak Presiden itu sering didolimi. Padahal dikatakan dakwatul madlum mustajabun. Doanya orang terdolimi itu mustajabah. Makanya hati-hati. Kok ada suami mendolimi istrinya, harusnya ibu itu bersyukur. Itu berarti dalam rangka suami menjadikan doa Anda mustajabah. Jadi semakin laki-laki zalim, perempuan semakin bersyukur. Karena berarti doanya semakin mustajabah. Tapi coba sekarang dilihat, yang banyak zalim itu kira-kira suami apa istri? Bu, yang banyak zalim suami apa istri? Coba kalau kita lihat prosentasenya, kira-kira lebih banyak mana suami yang takut istri atau suami yang ditakuti sama istri? Prosentasenya ternyata lebih banyak suami takut istri, termasuk Pak Polisi. Pak Jokowi itu pernah, Pak. Instruksi kepada Rapimnas TNI Polri. Mohon kepada TNI Polri untuk mengawasi WA group para istri supaya tidak mengundang ustadz yang radikal dan intoleransi. Saya ketemu sama Pak Presiden. Pak Presiden, perintahnya bagus. Suami ngawasi HP istri supaya tidak terpapar paham radikalisme. Persoalannya adalah, emangnya berani suami ngawasi HP istri? Gak berani. Yang ada istri ngawasi HP suami. Oh, pemenang sing wedok camat, wis mesti. Ya, sekedar tahu saja, Bu Camat. Perempuan tuh karakternya satu. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Itu karakter. Lak dilarani ra tau lali, lak ngelarani ra tau kelingan. Wah, Bu Camat langsung jawab, tidak semua wanita. Coba Anda bayangkan, karo kiai we ngeyel, apa meneh karo bojo? Jadi salah satu rahasia kenapa Pak Jokowi itu doanya mustajabah. Coba. Saya itu orang fair, Pak. Kalau Pak Jokowi saya juga saya kritik biasa. Kalau ada kebijakan yang tidak sesuai. Tapi kalau benar ya saya dukung. Bagaimana kemudian dulu dunia itu menyaksikan Indonesia nggak bisa bebas dari COVID-19. Tapi coba Anda lihat faktanya. Muncul COVID, semua negara bingung. Bahkan diancam dengan resesi global. Tapi kemudian presiden turun tangan. Semua dunia minta supaya Indonesia di lockdown total. Semua orang di dalam rumah. Gak usah keluar supaya COVID cepat selesai. Pak Jokowi ngeyel. Gak ada lockdown total. Cuman dengan istilah-istilah tertentu. Tahu ekonomi rakyat berantakan. Bahkan saya dengar di Ponorogo ketika COVID, para istri di Ponorogo sudah pinter jualan. Hari Senin jual gelang. Hari Jumat jual kalung. Pemerintah dengan kebijakannya membuat BLT. Betul Bu Camat? Bantuan langsung tunai. Bantuan langsung telas. Apakah problem selesai? Ternyata tidak. Niat pemerintah bagus supaya orang miskin dapat bantuan tunai. Tapi ternyata banyak kasus termasuk di Ponorogo. Akadnya jelas. Bantuan langsung tunai untuk orang miskin. Tapi lucunya disambit yang punya mobil juga ngaku miskin. Siapa yang paling pusing? Kepala desa, lurah. Banyak orang yang punya gelang emas ngaku miskin, punya cincin emas ngaku miskin. Lurai mumet dasi didum ning sapa. Akhirnya begitu dibagi orangnya nggak kebagian, mulai nuduh lurah macam-macam. Lurahnya nggak adil, BLT malah didum-dum ke dulure dewe. Ada tuduhan seperti itu? Ingat, tuduhan itu benar. Ada Pak Lurah di sini. Oh, ini Pak Lurah. Halo bro. Ya, rasa cilik hati Pak Lurah. Ya, cangkeme warga itu begitu Pak Lurah. Atak Pak Lurah. Pertanyaannya, kemarin Pak Lurah demo di Jakarta apa enggak? Ikut enggak? Bagus. Lurah demo ke Jakarta. Saya itu kadang-kadang heran sama Pak Lurah. Katanya enggak susah jadi lurah, gajinya kecil. Kok demo ke Jakarta minta perpanjangan masa jabatan? Kan pekok gitu loh. Katanya jadi lurah susah, gajinya dikit. Kenapa minta perpanjangan masa jabatan? 6 tahun menjadi 9 tahun. Alasannya apa Pak Lurah? Supaya warga tidak sering terjadi konflik horizontal sesama warga. Saya lihat apa benar ini alasannya. Ternyata alasannya bukan itu Pak Lurah. Kenapa lurah-lurah demo ke Jakarta minta perpanjangan masa jabatan? Karena modalnya belum balik. Makanya Pak Lurah nggak demo, insya Allah selamat Pak Lurah. Maka saya meyakini Pak Lurah Desa Campurejo ini orang baik. Saya berwasiat Pak Lurah kepada Bapak Ibu, tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, BLT muncul, sudah. Masih banyak orang protes sama presiden. Bagaimana cara menyelesaikan COVID? Maka diadakanlah vaksin. Masih ingat ya, Bu Camat ya, vaksin. Tujuannya apa? Macam-macam. Vaksin diragukan sertifikasi halalnya. Kita nggak mau divaksin. Pokoknya cari-cari kesalahan pemerintah. Maka bekerjasama dengan Majelis Ulama Indonesia memunculkan sertifikasi vaksin. Sertifikasi halal muncul, masih protes. Tolong presiden ngasih contoh suntik vaksin pertama kali. Ingat Pak Lurah? Saya ingat betul itu, Pak Jokowi mau suntik. Curiga kalau Pak Jokowi nanti disuntik bukan vaksin yang seperti untuk rakyat, minta live TV. Akhirnya Pak Jokowi mau suntik vaksin live TV. Begitu live TV masih muncul kecurigaan, apa? Jangan-jangan vaksinnya digunakan vaksin yang lain. Saya bilang begini, ya kalau doanya Pak Jokowi itu mustajabah ya lumrah, karena beliau sering didolimi. Soal keturunan, katanya Pak Jokowi keturunan PKI Cina. Gak terbukti, orang masih cerewet. Nuduh lagi, Pak Jokowi ijazahnya palsu. Dan sekarang alhamdulillah yang nuduh ijazah palsu nyemplung penjara. Musuhku Gus Nur. Yang dulu bilang Miftah Gus Telek, lah itu. Jadi kelingan. Saya dulu dibilang Miftah Gus Telek, kemudian saya jawab cangkemmu Nur itu. Sama panitia malam hari ini. Kalau sampai pengajian sampai akhir nggak ada kipas angin ini, cangkemmu Pak nanti kipas angin. Panas ya. Katanya panik Pak Lurah kancane Gus Nur iki gitu. Sumo Pak Lurah. Lah kok siap-siap golek kipas angin kok siap. Woi, kipas angin, Bro. Padahal seharusnya apa? Ini masih tema halal bil halal, tolong menolong, maaf memaafkan. Seharusnya apa? Sesama muslim itu tidak boleh berbuat zalim dan aniaya kepada saudaranya. Maka kemudian hadis riwayat Muslim ini dilanjutkan, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Barang siapa membantu kebutuhan saudaranya, maka Allah akan memenuhi kebutuhannya. Makanya coba Anda lihat, karakter orang beriman itu kalau menurut hadis itu enteng-enteng banget. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, ciri-cirinya apa? Muliakanlah tetangganya. Berarti apa? Mukmin yang paling baik itu adalah yang paling baik dengan tetangganya. Ada lagi hadis, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah dia memuliakan tamunya. Maka tamu belum minta kopi, harusnya dikopi ini. Tamu belum minta kipas, harusnya dikipas. Makanya kalau ada tamu itu langsung saya gagi-gagi. Seneng ada tamu. Pokoknya duwene wedang, tamune di wedang. Duwene dawet, tamune di dawet. Duwene susu, tamune di. Apa Bu? Digaweke kok didoti iki lho. Saya tuh nggak tahu Bu Camat. Kalau ngomong susu itu pasti yang histeris itu bukan perempuan, bapak-bapak. Karena memang laki-laki itu seperti soda. Kalau ketemu susu pasti gembira. Lah, lurahe sibuk sok telepon-telepon. Boyo kan mau to, Pak Lurah telepon-telepon. Ya apa Pak Lurah juga gedang-gedang pasti aku nih. Pengajian paling manual sedunia. Pengajian acara TV yang pasti dia epek-epek kayak anggo blarak. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngopi dulu. Saya habis buka puasa tadi belum kopi. Kok wencer men to, Pak Lurah? Orang kental goblok seger. Sangat bisa nih, Pak Lurah. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Barang siapa yang membantu kebutuhan saudaranya, maka Allah akan memenuhi kebutuhannya. Jadi ya sederhana saja sebenarnya. Bagaimana Allah itu bersikap kepada kita tergantung bagaimana kita bersikap kepada saudara kita. Maka dalam hadis lain disebutkan apa? Wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhi. Demi Allah, Allah akan menolong hambanya manakala sang hamba mau menolong saudaranya. Tapi ingat, kalau kamu jahat sama saudaramu, Allah jahat sama kamu. Yang menjadi problem gini, coba anak-anak muda ini tolong diingat, termasuk ibu-ibu sih. Jangan suka jahat sama orang. Kenapa? Kalau nanti dia membalasmu dengan kebaikan, kamu akan malu sampai akhirat. Betul? Kalau ada orang berbuat jahat sama kita, kita balas dengan kejahatan, Pak, itu biasa. Kalau cuman saya nggak dikasih kipas angin, ya cuman tak rasani saja, nggak tak balas. Paling lurai tak tandai. Lurahmu jenenge siapa toh? Basuki. Oh, Basuki, aduh. Jenenge Basuki. Basuki. Basuki Wibowo. Sekarang kan nama apa SH, yaitu SH. Kono ini barang gitu. Susah hidup ih. SHI. Jangan suka jahat sama orang. Nanti kalau dia membalasmu dengan kebaikan, kamu malunya sampai akhirat. Maka posisinya, Pak, kalau saya disuruh jahat, mendingan saya dijahati kok. Daripada saya berbuat dolim, mendingan saya didolimi. Daripada saya membohongi, mendingan saya dibohongi. Daripada saya menginjak, mendingan saya diinjak-injak. Dan saya sering mendapatkan perlakuan seperti itu. Tapi justru, Pak, saya itu merasakan kalau saya itu pembulian di media sosial sedang banter-banternya, itu cangkem saya malah mandi, Pak. Ini mungkin saya minta kipas angin nggak datang-datang karena sudah lama saya nggak dibully, Pak. Jadi mulut saya nggak mandi. Makanya begitu datang ya kipas angin lama yang banyak sarang-sarang nyamuknya. Oh, baru ya, Pak. Acara selanjutnya masang kipas angin. Ana kipas anginnya rada colokane modar aku ya. Kudune mlakune kaya masih sing go wedang e ngono. Lah ning kene rada colokane. Saiki sikile cuwilik iki lho. Manuke sepiro? Wah, masalah Muhammad. Apalane? Anda ini rana colok aneh, tidak percaya. Saya itu kalau ingat dibully orang, didolimi orang itu, Bapak Ibu, saya ingat apa yang disampaikan oleh Gus Dur. Kebetulan saya kemarin ngaji di Tambak Beras, dekat Tebu Ireng. Sama Kiai Hasib dan kiai-kiai yang lain. Gus Dur itu, Pak Lurah, kalau menghadapi omongan orang, menghadapi sikap orang, Gus Dur mengatakan begini, hidup itu simpel saja. Pengajian malam hari ini yang paling berat bukan menyiapkan panggung, bukan menyiapkan sound system, tapi menyiapkan ganjaran ya Pak Lurah ya. Lurah yes ganjaran, matamu Pak Lurah ganjaran. Dibully ya. Kata Gus Dur bilang begini, saya itu di Indonesia tokoh yang salah satu saya favoritkan sebagai idola saya itu Gus Dur. Karena Gus Dur itu termasuk orang yang istimewa. Orang yang matanya tidak bisa melihat tapi hatinya sangat terang benderang melihat dunia. Maka di Indonesia yang matanya nggak bisa melihat, hatinya terang cuma ada dua. Satu Gus Dur, nomor dua si buta dari gua hantu. Gus Dur bilang begini, hidup itu simpel saja. Kalau orang menjauhi kita, kita jauhkan diri juga. Wong ngedoh kok dijejaki. Kalau orang menjauhi kita, kita jauhkan diri juga. Kalau orang nggak suka sama kita, nggak perlu kita tunjukkan muka. Pergilah ke tempat di mana kita dihargai, kita berhak memilih jalan hidup kita sendiri. Itu kata Gus Dur. Kayak sekarang banyak capres, Pak. Wah, telepon saya, Gus tolong saya dibantu, bla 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 bla. Ada capres lagi telepon, Gus tolong dibantu. Kalau nanti saya jadi presiden, saya minta Gus Miftah bantu saya jadi Menteri Agama. Waduh. Menteri Agama Republik Indonesia, Miftah Maulana Habibur Rahman, sing paling seneng lurai campur rejo. Lah ngundang Menteri Agama kan ra pantes ngamplopi. Yeah. Merongos aku itu. Coba saya mau tanya sama Bapak Ibu. Kalau Gus Miftah jadi Menteri Agama, jenengan setuju apa enggak? Saya nggak mau, Pak. Karena kalau saya jadi Menteri Agama, otomatis jadwal ngaji saya berkurang. Saya nggak bisa belusuan. Amplopnya kurang matamu. Sopo sing kondo iki? Kamu kalau ngomong jangan benar. Kebetulan saya lahir di Lampung. Saya ditelepon sama orang-orang Lampung, sama orang-orang kaya di Lampung. Gus Miftah pulang ke Lampung nyalon gubernur. Ini Lampung sedang disorot, jalannya jelek. Gus Miftah pulang ke Lampung, kita dukung jadi gubernur. Saya bilang, saya itu nggak pantas jadi pejabat. Saya bilang begini loh Pak Lurah. Pejabat itu begitu dilantik, satu kakinya sudah di KPK. Gimana Pak? Ini mumpung acara TV, besok yang nonton secara nasional. Saya bilang, orang itu kalau nggak kuat iman, begitu dilantik jadi pejabat, satu kakinya sudah di KPK. Sama dengan Pak Lurah, kalau nggak kuat iman, satu kaki Pak Lurah sudah di Polsek dan di Polres. Loh, bukan meden-medeni, supaya Pak Lurah hati-hati. Basuki Wibowo, rungono kupingmu kok meden-medeni. Kalau lurah itu penyakitnya cuma satu di mana-mana. Mudah-mudahan nggak sampai campur aja. Lurah itu kan penyakitnya cuma satu, Pak. Nguntal dana desa itu saja. Makanya harus dijaga gitu Bu maksud saya. Camatnya bilangin lurah ini. Enggak kok enggak. Ada apa kamu dengan Pak Lurah? Camatnya? Nguntale mantep jadi. Lah ya masa aku mbadok dana desa ya ora pantes to Pak Lurah. Nguntal wae. Saya itu enggan kalau diminta jadi pejabat. Apalagi kemarin capres-capres kan saya tiga-tiganya kenal baik. Mas Prabowo sahabat dekat saya dari tahun 2013. Mas Anies Baswedan sahabat saya sejak dia jadi gubernur. Mas Ganjar Pranowo sahabat saya. Sekarang gini aja. Kita tuh boleh beda pilihan kok. Tapi ingat, menjaga kerukunan hukumnya wajib. Jangan sampai pemilu 5 tahun, Yang kita pilih saja kadang-kadang juga enggak ngopeni kita. Tapi kita bermusuhan dengan tetangga kita gara-gara beda pilihan. Naudzubillahimin. Ngono, Pak Lurah. Ala kampanye, Pak Lurah, umpamane Basuki Wibowo sok nyalon meneh. Saya Basuki Wibowo mencalonkan kepala desa Campur Sari, Campur Rejo yang kedua kalinya. Kalau saya baik, silahkan Anda pilih. Kalau saya tidak baik, tolong jangan dipilih. Kuwi warga malah milih awakmu, Pak Lurah. Umur pun rampung, wis entek jabatanmu. Oh ya wis ora payu, wis ora payu, wis ora payu. Jadi sing arepe nyalon-nyalon kuwi ya, lak kampanye ngono, Kak. Lah aku apik pilihan, lah aku ora apik rasah mbok pilih. Orang itu malah simpati. Tapi kalau saya umpamane sapa? Eh? Kene wong kene sing paling lucu rupane sapa jenenge? Umpamane awakmu jenengmu sapa? Cuwil, awak tuwi wis kaya triplek iki lho, apa iki? Jenengmu sapa, Kak? Saprol. Wah, jenenge Saprol. Saprol. Umpamane pilih saya Saprol. Bersih, jujur, terpercaya. Orang ra percaya. Jarene bersih kok raine ora glowing. Lah ngono ta mikire. Wis, besok pilihannya beda nggak masalah lah. Tapi jangan sampai kita bermusuhan. Setuju ya? Gus Miftah besok nyoblos siapa? Jelas nyoblos istri saya. Lha arep nyoblos apa meneh? Masa nyoblos rondo Ponorogo? Rondone siap, aku ajar. Ada janda di sini? Oh, banyak. Sing rondo ngacung. Walah sing arep dhewe ngacung sing ijo ya Allah. Pantesan. Gayane melu-melu nggo kacamata kaya aku ya. Kamu nafsu ya sama aku. Hargane Pak Wibowo ya Allah. Rondo jilbabe ijo. Lemune ya Allah. Kayaknya rondone guyu nutupi rai tak pikir isin. Bono pamer jam. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka seharusnya apa? Konsep seduluran itu adalah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tolong menolong dalam kebaikan dan takwa, bukan tolong menolong dalam dosa dan kemaksiatan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Dosa dan permusuhan. Itulah kenapa dalam agama itu ada mekanisme maaf memaafkan. Contoh umpamanya, puasa targetnya menjadi orang bertakwa. Ciri-ciri orang bertakwa dibahas dalam Ali Imran ayat 134. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhiminal ghaid wal afina 'anil nas. Ciri orang bertakwa itu apa? Orang yang mau memaafkan dan minta maaf. Makanya kenapa Gus Miftah punya quote judulnya memaafkan itu tidak menghapus masa lalu, tapi pasti memperindah masa depan. Nah, hebatnya orang NU, karena kita tahu Srawung itu pasti banyak salah dan dosa, dimunculkan satu istilah. Tepatnya ketika Pak Soekarno melihat bangsa Indonesia terancam dengan disintegrasi dan perpecahan, minta solusi kepada Kiai NU. Siapa? Kiai Wahab Hasbullah yang menciptakan lagu Ya Ahlal Wathon. Kalau Pak Lurah, kalau Wahab Hasbullah Pak Kiai, Hubbul Wathon minal iman. Kalau Pak Lurah Wibowo, Hubbul Wadon minal iman. Mangan Lurah jahat. Bernyawang rondo langsung nafsu makan. Kurang berapa tahun Pak Lurah? Dari Lurah? 2 tahun lagi. Yes. Moga-moga husnul khotimah. Jabatan lurah iku lho lah ya butuh husnul khotimah. Lah lurah ya dongake lah panjang umur. Semoga Pak Lurah Basuki Wibowo panjang umur kan. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Mbah Wahab diundang ke istana, Pak. Jadi kalau hari ini ada ceramah di TikTok gitu ya, itu nggak pantas kiai ulama kok wira-wiri diundang ke istana. Lah, kalau sekarang umaro, pejabat, nggak ada ulama yang memberikan nasihat, itu mau seperti apa, Pak? Makanya saya lihat di TikTok tuh kadang-kadang, ya Allah. Ulama yang wira-wiri dengan pejabat dan umaro adalah lacurnya agama. Iki opo dalile? Lho, saiki nyuwun sewu, kaya pejabat, umpamane kaya Bu Camat. Sapi ini pejabat ning tingkat kecamatan Sambit. Ya nyuwun sewu. Seharusnya apa? Sebagai Bu Camat, yo deket dengan ulama. Sowan kepada ulama. Kalau kadang-kadang ulamanya ditimbali, ya sah-sah saja. Kalau Bu Camat datang kepada kiai, itu jenenge sowan. Kalau Pak Bu Camat manggil kiai, itu bukan dawuh, tapi ngaturi. Jadi bahasanya yang pas loh. Kayak kemarin ada ustadz bilang begini. Malaikat Jibril alaihissalam dawuh kepada Nabi Muhammad. Oh, Anda salah. Malaikat Jibril itu, sehebat-hebatnya Jibril itu, kehormatan dan kemuliaannya kalah dengan Nabi Muhammad. Bahkan mohon maaf, kalau ada orang mengatakan malaikat Jibril lebih hebat daripada Nabi Muhammad, itu tidaklah dia mati kecuali dalam keadaan Nasrani atau Yahudi. Maka yang benar seharusnya apa? Malaikat Jibril matur marang Kanjeng Nabi Muhammad dengan membawa dawuhnya Allah. Coba teman-teman pembawa acara atau MC ya, kita tuh kadang-kadang salah. Acara selanjutnya mauidhoh hasanah yang akan dihaturkan oleh, itu salah. Wong Jawa sampai jangan kehilangan Jawa. Tapi masih mending, Pak. Saya kemarin pengajian di mana itu MC-nya kayak MC dangdut, Pak. Acara selanjutnya mauidhoh dan tausiah akan disampaikan oleh ustadz yang sedang naik daun. Ini ustadz apa ular keket ya? Kita sambut Gus Miftah. Ini ngedu aku petinju apa kepiye ya? Jadi hebatnya bahasa Jawa nggih, ngomong teng Ponorogo ngene, sanak kadang dulur-dulur kula. Aja salah. Kula niku mbiyen senajan to lahir teng Lampung, kalih bapak ibu kula kacilik diajari basa. Dadi umpama kula niku ngaji walus, kula ya iso. Ning ndasmu sing mumet. Jadi ngeten, Pak. Bahasa Jawa itu kerennya begini. Sama-sama berkata dalam bahasa Arab, qala. Tapi ketika subjeknya berbeda, maka akan melahirkan kalimat yang berbeda. Qalallahu ta'ala. Maka kita mengartikan apa? Allah berfirman. Qala Rasulullah atau qala Nabi. Maka akan kita hadirkan kalimat Rasulullah bersabda. Begitu Pak Kiai. Qala musannif, qala Kiai. Maka Kiai dawuh. Kok yang ngomong santri? Qala Zaidun, santri umpamanya. Zaid matur. Nah, kalimat ini harus pas. Yang namanya dawuh itu dari atasan kepada bawahan. Bu Camat dawuh kepada Pak Lurah. Kalau Pak Lurah kepada Bu Camat, matur. Suami kepada istri dawuh, istri kepada suami matur. Lebih ngono, sak kelompok Banser datang ke pondok saya. "Gus Miftah, kula sak rencang rawuh teng pondokipun Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan, selajengipun monggo Gus Miftah matur." Goblok men ya. Untung ngomongnya kula gokil, kula biasa-biasa. Lah, kalau kiai sepuh lah ya ora pantes. Kudune kula badhe matur, monggo panjenengan kula aturi paring dawuh atau paring pangandikan. Ibu-ibu Ponorogo ini kalau sama suami ini boso apa mboten? Serah percaya aku. Kadang-kadang, Bu Lurah, tergantung tanggal nom apa tanggal tua ngoten. Lah, kula dari dulu mun biasa boso. Jal, saniki tak tes wong kene iso boso apa ora. Jenengan kula wenehi dhuwit kersa napa mboten? Kula wenehi dhuwit kersa napa mboten? Sing jawab purun kuwi ngerti basa, sing jawab kersa kuwi petuk tak kandhani. Kersa itu untuk orang lain. Mila lan jenengan kaya mase sing lungguh kaya sing nyuguh mlakune kaya kodhok iki mau. Umpama ngoten iki disuguhke, bahasane wong Jawa napa? Monggo Gus dipun kersakaken. Kersa itu untuk orang lain. Kalau kita namanya purun. Kula purun jenengan kersa. Saya sowan jenengan rawuh. Sana ana kiai teko, wah ana kiai sowan nggonku, mbahmu iki lho. Kok ya-yaan. Ana Pak Kiai tindak. Ah, ngoten lho. Kula budal Pak Kiai tindak. Kula sowan Pak Kiai rawuh. Cah nom-nom lho, aja sampai kehilangan bahasa Jawa nih. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, mekanisme halal bil halal yang dibuat oleh Mbah Wahab Hasbullah sebagai salah satu tokoh NU yang sentral. Kipas angine belas ra krasa ya. Bedane belas iki. Bokong kula iki panas. Nawane? Kalih jumeneng wis kipase panas ngatur-ngatur ngadeg kok. Ibu-ibu lebih suka Gus Miftah duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Pak Kapolsek jenenge sapa? Badri lho, kaya Pak Deku. Biyen Pak De saya itu jadi kiai di Gontor, namanya Pak Imam Badri. Kok jenenge Badri? Pak Kapolsek tahu Badri itu artinya apa? Bulan purnama. Kok kayak kowe kok bulan kesampit. Selawatan dhisik ben adem ya. Iki ngomong persatuan, tak selawat persatuan wae. Muga-muga sing rawuh ana Muhammadiyah, ana wong LDII, ana wong sapa. Aku njaluk melodine tok dhisik ya. Sing liya meneng wae rasa terlalu semangat, amplopmu gak jelas. Wah, nganune gonge kaya gong wayang. Ampuh ketok. Namanya apa nih? Wis Anggeni. Grupmu jenenge apa? Oh, Wis Anggeni. Kok Hasim? Wah, iki sing Hasim cah elek mbiyen kae to iki. Oh, kelingan. Kok wetengmu saya gede sih? Aja gede-gede sih. Nglanang lah wetenge gede, lato-latone kingsut. Lato-lato. Iki supaya kita bisa bersatu. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Salatullah salamullah Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala Yasin. Sekali lagi yang lebih kompak bareng-bareng. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah. Fatayat tahlilane saben malam mulih tahlilan padha gawa rahmat goblok berkah kesini. Berkat napa rahmat? Tahlilane saben malam mulih tahlilan padha nggawa berkat. Anu, kita elak musik melodine HP ini. HP ini duwe piye? HP ini duwe piye? Kula niku bar sakit 10 hari ucapan. Nembe suarane wingi gerok-rok ana suarane. Yuk, semua HP-nya diangkat, flashnya diangkat, selawatan. Oke. Cangkeme rondo, oke. Oke. Ya. Semua HP diangkat ke atas. Sing ra duwe HP ya ngangkat sikil. Semuanya diangkat. Sing ngangkat pas HP kancane Gus Miftah, yang orang ngangkat kancane Samsudin. Semuanya diangkat. Sing dhuwur, sing dhuwur, sing dhuwur. Sana mana Pak Lurah sana? Halo. Semuanya diangkat. Wah, mau diidik sing ngangkat. Ayo bareng-bareng semuanya diangkat sing dhuwur. Nanti digoyangke ke ngalor dulu. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wong urip ning alam donya iku ngono mung sedhela, mung sedhela. Bodho asor apes ina awan bengi do sulaya. Bodho asor apes ina awan bengi do sulaya. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Mulai, ayo bubar seneng aku. Camborejo ngundang Gus Miftah, Lurah Basuki, lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Didolimi Bu Camat, ben mandi Bu Camat. Katanya penggemar Pak Lurah ya. Marah ya. Dolan ning sawah dus ning kali, kayu nangka digawe lemari, digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk diajari ngaji. Emangnya aku cowok apaan? Iki sihir sing disindan bocah-bocah Ponorogo iki rumoke iki. Ribet-ribet gorengan kopi, gorengan kopi diseret sapi, diseret sapi. Amit-amit bocah saiki durung ijab wis wani ngeloni. Mila ning Ponorogo kaca SMA mateng, beritane rame ning TV. Bu Camat, dijogo bocah SMA-ne kuwi lho. Aku isin. Diberitakan dari Ponorogo, anak-anak SMA banyak yang meteng. Ya Allah. Oh itu gak benar. Hoak. Berarti pelakunya malah si Hasan kuwi. Gue lak seneng ya rabi Sim. Buta ijo mangane bantal, rokok kretek sandinge kopi, sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Pedes. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep kanca, mung dianggep kanca. Semarang kaline butek sing disayang matane pitak. Lak ngono iso. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngaji. Malah dolanan lato tek. Tapi Pak Lurah tolong sarankan kepada para suami di Desa Campurejo untuk bisa membeli lato-lato. Walaupun secara alami Pak Lurah sudah punya lato-lato. Karena ternyata fungsi lato-lato itu adalah untuk menjadi kompetitor bagi mulut istri yang cerewet. Jadi ketika istri mulai ebek, bunyikanlah lato-latomu edek. Alternatif itu Pak Lurah. Kok wis edek-edek tetap cerewet gampang tatap ke cangkeme. Tok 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 tok. Nah, bagi orang yang terdolimi ini nyuwun sewu. Sebelum saya sampaikan di mana urgensinya halal bil halal. Jadi ngeten. Kanjeng Nabi dawuh di dalam hadis riwayat Muslim berikutnya. Atadruna mal muflis? Tahukah kalian siapakah orang yang muflis? Muflis itu nopo Pak Lurah? Bangkrut. Kamu tahu siapa itu orang yang bangkrut? Kalau pemahaman jenengan itu bangkrut nopo Bu? Wong dagang modale 10, baline mung 5. Berarti bangkrut. Atau Pak Lurah nyalon lurah modalnya 1 miliar, gajine mung 500 juta. Itu bangkrut. Tapi mboten, Pak Lurah, kan pengabdian ya, Pak Lurah. Sabar, Pak Lurah, aku ngerti gajimu ra akeh. Santai ya, Pak Lurah. Nah, Pak Lurah. Oh, ngamplop kiai ini titik ira apa, Pak Lurah? Paling mulih cangkemmu udunen, Pak Lurah. Tadi terus mandi ya, Pak Lurah. Bojone Pak Lurah sing pundi niki? Ora teko, Pak Lurah. Oh. Halo, Bu. Bojone ayu mboten? Mboten, aku takon bojone Pak Lurah ayu mboten? Wah, ayu. Ya, berarti jelas. Besok Pak Lurah masuk surga karena bersyukur, karena punya istri cantik. Bu Lurah masuk surga karena bersabar. Di bojo kaya ngene. Atadruna mal muflis? Kanjeng Nabi tanya, kamu tahu nggak siapa itu muflis? Siapa itu orang yang bangkrut? Kemudian para sahabat menjawab, qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Siapa orang yang bangkrut itu? Para sahabat menjawab, orang yang muflis atau bangkrut itu adalah orang yang tidak punya dirham dan tidak punya harta. Menurut para sahabat. Tapi lah wong awam kawake dhewe mesti jawabannya nggih ngoten niku. Mira saiki ngene sih. Kalau wajahmu itu memang tidak good looking, maka kamu harus tutupi dengan good rekening. Betul? Karena cewek sekarang lebih milih yang good rekening dibandingkan good looking. Ayo, mbak-mbak pilih mana? Good looking apa good rekening? Alah, good rekening. Karena berangkat dari suami yang good rekening bisa menjadikan wajah istrinya glowing. Dan di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong koming. Wong wedok dilawan. Lho, tenan lho. Saya itu bisa memahami perempuan itu nggak bisa diatur oleh laki-laki, oleh suami. Cukup dari alisnya saja. Lho, tenan. Alis ki gaweane Gusti Allah, betul? Jangankan kok aturan suami, aturan Allah saja dirubah. Alis wis alami buatan Allah bagus, dikerok, dilukis sendiri, kan goblok gitu loh. Seolah-olah lukisannya luwih apik tinimbang lukisannya Gusti Allah. Maka saya lihat mbak-mbak yang janda tadi, ya Allah, alis sih kaya galengan gitu. Alis kaya celurit gitu. Kayak rondone iki nyuwantel. Ngaji lungguh ngarep upas, tungkake slonjor ki. Orang rumangsani belang-belang lu. Body shaming ora ngerti dek, ibu ora ngerti. Napa jenengan asam urat? Oh, tawene obat asam urat. Kulo ahline. Bapak Ibu yang kena penyakit asam urat nanti pulang cari gula batu. Caranya bagaimana? Gulanya dikasihkan kepada asamnya, watune nggih nuthiki urate. Faqala, maka Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam menjawab, beliau bersabda, Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamati bi sholatin wa siyamin wa zakatin. Nabi Muhammad bersabda, orang yang bangkrut dari umatku adalah orang yang datang pada hari kiamat dengan membawa bisolatin, dengan membawa solatnya, wasiyamin, membawa puasanya, wazakatin, dia datang dengan membawa pahala zakatnya. Wayati qad satama hada wa qadafa hada wa akala mala hada wa safaka dama hada wa daraba hada. Niki rungokno. Sing rumangsa amale akeh, yang merasa amalnya banyak. Mila aku mau karo awakmu guyon to, Pak Lurah, masa dilebokke ati. Wong aku mau tuntut ning akhirat kaya hadis iki. Tenan lho Pak Lurah, aja nuntut aku. Ngono ae lara ati Pak Lurah, Pak Lurah. Kaya wingi cah nesu tak kandhani. Kan kula wingi poso gawe fatwa Pak Lurah. Ya sadurunge gara-gara niku wau. Ada orang DM saya tuh posone ku aneh-aneh. Gus, kalau kerokan membatalkan puasa apa enggak? Ya batal. Lah kok saged? Iya. Sak duwite diuntal. Ngono meneh sing takon. Gus, kalau siang hari di bulan puasa boleh nggak kita kumur-kumur pakai kuah bakso? Halah, gak takon apa meneh. Akhirnya kula jawab, hendaknya di siang hari bulan puasa tidak berkumur-kumur dengan menggunakan sesuatu yang memiliki rasa, apalagi rasa ingin memiliki ini. Setapan kan aneh kok. Gus, boleh nggak bulan Ramadan kita menyalakan petasan? Gara-gara nih kalau teng Blitar, petasan tuh loh Pak, ada orang meninggal main bledos ya. Makanya saya bilang, menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Iya kan? Iya boten. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Iso picek matane. Lah bocah-bocah iki lucu. Petasan itu yang diharapkan apanya to Pak Lurah? Lak suarane to. Lucune. Bar ngurupke petasan ditinggal mlayu. Kan kudune kupingnya dipepetke. Oh. Padha lah kampanye itu Bu Camat. Motor blombongan knalpot blayeran. Di weng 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 kupingnya tutupi kapas. Kan kamu nggak fair. Kalau memang kamu pengen blayar knalpot, membuat dirungake kupingnya dhewe ya Pak Kapolsek ya. Bila perlu knalpotnya model MP3 ngoke nganggo headset. Ayo. Apik lho, apik lho. Reng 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 reng. Sing krungu kupinge dhewe, malah mbrebeki tanggane. Wah, aneh. Eling-eling ya, menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Padha karo wingi. Do wong do ribut hukum ziarah kubur gara-gara meh poso. Apa hukumnya ziarah kubur? Saya bilang, haram hukumnya orang ziarah di kubur. Sakit. Orang ziarah di kubur kan kasihan Pak. Kuwi padha karo haram hukumnya mendoakan orang mati. Pak Lurah tak dongake muga-muga mati. Lah ira oleh ta. Yang boleh mendoakan orang yang sudah mati. Atang mriki lah 17 Agustus ada panjat pinang enggak? Yo haram. Sing bener pinang panjat. Dipinang dulu baru dipanjat. Ngono sim. Masuk panjat baru mau pinang. Lho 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 ora bahaya ta? Cuaks. Orang muflis itu orang yang datang pada hari kiamat bisolatin dengan melaksanakan sholatnya, wasiamin dia juga menjalankan puasanya, wazakatin dan dia juga menunaikan zakatnya. Tapi apa kata Nabi? Namun dia juga datang dengan membawa dosa, dengan mencela ini, menuduh ini, memakan harta ini, dan menumpuhkan darah si ini, serta memukul si ini. Jadi mohon maaf Pak, saya tuh bilang ya, kalau kanca-kanca pejabat, saya kan Pak Lurah tahu lah, saya tuh kalau di Jakarta kiainya artis, pejabat, dan selebritis. Besok kayak Mas Ferel, Bram, Mas Ta, itu besok nikah yang nasihatnya juga saya. Wah, aku lah artis-artis Pak Lurah, yang nasihatnya rata-rata saya Pak Lurah. Mau siapa coba? Anang Asandi, Atta Aurel, Yeni Inka, Esti ora ya Lesti ngarang. Dudu aku kae. Sesuk Deni Sanan meh rabi. Ya aku sing ngandani. Karena saya itu paling seneng kalau diminta memberikan nasihat pernikahan, apalagi kalau dinikahkan. Apa wani matamu ya? Sapa sing kono kae? Sapa sing kono? Apa emangnya aku wedi? Iki live ora iki? Iki meh rampung iki pasti meh teko. Ini nyalah ayo cah iki. Napa, Mbak? Apa wani? Saya itu nggak menikah lagi itu bukan karena saya takut istri, menghargai perasaannya. Maka saya bilang sama suami, Pak Lurah, jagalah perasaan istri, karena gajimu tidak mampu membeli perasaan istrimu, betul? Piye-piye, wong itu tak bilang, aku ora seneng karo wong lanang kok. Ayo kowe modar kowe, meh arep apa kowe? Cop irungmu wae ngono kuwi. Cop-copane ilang lho iki. Jan ngene. Mencolot dhisik kono mencolot. Lah ora, colokane sound system copoten kayak kipas angin bae. Dadi cangkemku ngomong ora nganggo mic, nganggo kipas. Sik jenengmu sapa? Tak kei duit, Bal, tak kei duit, tak kei duit. Lho kok kene. Kowe kelas piro, Bal? Lulus SMA, arep kuliah ning ndi? UB iki apa? Oh, Universitas Brawijaya. Jurusan apa? Oh, teknik mesin. Terima bongkar nggak terima pasang. Cita-cita pengen jadi apa? Kok maling iki lho ngawur kok. Pengen jadi apa? Bingung ya ini. Lah, ketok kok rupamu ngomong bingung kok. Apa cita-citane apa bingung. Sama nih. Tak kei duit dituku apa? Slot matamu slot iki lho ora bingung. Dituku slot kok iki. Wis nyorong 100.000 mesake. Cek dihitung piro wi, dihitung jumlahe pas urung. Dihitung dhisik piro? Apa ya omong ngitung ketok. Kowe pacaran ra? Ora pacaran. Lagian kamu itu pacaran, kamu itu nggak pacaran bukan kamu nggak mau, tapi karena memang kamu nggak laku. Ngebal. Wis tak kei duit njaluk salaman barang iki neranyak wae. Makasih ya, Bal. Aku wingi ana wong teko nggawa kipas angin, mulih tak kei dhuwit 200.000, mulih wonge setruk. Ora urusan, jenenge ora urusan. Lumayan, masang kipas 200.000. Lah sing duwe kurang ajar. Kancane ya dipikirno Mas. Cangkemmu sim. Iki kene Hasim rene, tak kei dhuwit kene Sim. Oh kene Sim. Tangkap dhisik. Kok saya suwe kok rupamu saya elek ta Sim iki. Terus saiki gaweanmu apa Sim? Kuliah. Kuliah ning ndi? IAIN. Oh, IAIN. Institut Agama Insya Allah Negeri. Jurusanmu apa sih? Hukum. Hukum. Rupa kaya ngene hukum iki. So gelarmu apa SH? Oh, SH. SHI apa SH? Oh, penerusnya Pak Basuki. Oh, kowe calon mantune Basuki to. Selamat ya Sim, di maratuwa kaya ngono remuk kowe Sim. Wis diajar maratuwa. Pengajian amplop ora jelas, dirampok asli. Kelompokmu musik cah piro Sim? Akeh men 12. Pecel sak pincuk ning Ponorogo piro? Sedoso. 10 ping 12 120.000. Ora karo ST 200 wis turah. Rokoke sak bungkus 50 wis 300, 300. Lah matamu kuwi bensin barang iki lho. Pecel, rokok, wedang sak bensine barang. Kowe nang omah ndek sapi apa ora? Mboten, Gus. Ya tuku dhewe kaya aku bapakmu sing. Ya 300.000. Ya tuku pecel karo kanca-kancane. Dum kancane ra pek dhewe. Wis kono nggih minggat sing. Bu Camat. Malah Bu Camate kula dereng, Gus. Santet meteng. Amin. Malah amin, ternyata camate pengen meteng. Aduh, repot nih. Orang muflis itu orang yang datang pada hari kiamat. Dia melaksanakan sholatnya, menjalankan puasanya, dan menunaikan zakatnya. Namun dia juga datang dengan membawa dosa-dosanya. Dosa yang disebabkan karena mencela, menuduh, memakan harta, memukul orang lain, dan lain sebagainya, bahkan menumpahkan darahnya. Ini cahyo, ini teman-teman pendekar, teman-teman saya PSHT, Pagar Nusa. Saya itu paling sedih Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Danramil, kalau dengar berita tawuran antar sesama perguruan silat. Kayak kemarin saya keluar hotel dari Aston Madiun, wus ibu ngalor, gerutuk, kayak ngopo tawuran Gus, ya Allah. Pendekar itu cah, saya ingatkan. Nabi Muhammad SAW bersabda, kayak insya Allah lebih surga, cangkeme. Kowe sing ngomong sangune wani munggah ke panggung tak sangoni kene, wani munggah panggung. Delok rupane kaya apa kuwi delok kene. Tak sangoni rene oh. Ayo munggah rene. Endi wong? Oh, kuwi to. Cangkeme cangkeme gedhe yo. Lho, Bang, sangune Gus gedhe berarti cangkeme. Jilid mikir. Tanggap ini saya. Mlakune sing sopan kok sing nggo wedange mau lho. Malah undul. Kowe ngadeg kene, ngadeg. Ngadeg. Dinggo kacamata. Assalamualaikum. Iya. Deloken. Malah kaya tukang ngelas. Namamu siapa? Sabhal, Gus. Sabhal. Sabar. Sabhal. Sabhal. Samhal. Sabhal. Artinya apa sabhal? Pedang kertas. Oh, sabhal itu kepanjangan dari selebeu. Meledak. Kamu kelas berapa sabhal? Kelas 3 MTS, Gus. Oh, kamu baru 3 MTS? Kok raimu tua biang? Kenapa kamu pakai kacamata hitam kayak Gus Miftah? Dikengen rencange, Gus. Oh, dikengen rencange. Rencangmu wong apa ya munyuk? Cita-citamu pengen jadi apa, Sabhal? Presiden, Gus. Presiden. Presiden apa? Ural. Ural matamu, presiden Ural. Wes, ini. Kamu sebutkan 7 nama pahlawan nasional pakai duit 200.000. Ya, bentar, ini kita kaimu. Kowe idolamu apa artis Korea, apa BTS, apa K-pop, apa sapa, apa kiai, apa sapa? Idolamu siapa? Jenengan, Gus. Wow, main diwene duit. Modus. Sebutkan 7 nama pahlawan. Inilah dia 7 nama pahlawan dari Selebeu. Samhal. 1. Muhammad Yamin. Muhammad Yamin. Dua. Pak Soekarno. Pak Soekarno. Tiga. Basuki. Tiga. Ayo. Supriyadi. Supriyadi sapa? Oh, Peta Supriyadi, oh, Bapak. Sumanto. Kuwi Bu Camat terus nembut ya, Mas. Nanti gua Bu Camat njaluk jatah separuh karo kowe lho gua malah. Papat sapa? Dewi sapa? Bar Supriyadi sapa? Gua. Pak Soeharto. Soeharto durung kayak presiden baru diusulkan, belum jadi pahlawan nasional. Empat, Lucinta Luna. Ayo papat, apa? Diponegoro. Diponegoro. Lima, Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman. Enam, Aidit PKI goblok. Aidit. Aidit tok pahlawan nasional. Kayak PKI, Cuk. 6. Patimura. Patimura. 7. Kiai Mambonjo. Kiai Mambonjo. Sejak kapan Imam Bonjol jadi kiai? Karena saingan karo aku. Ah, sabar. Kalau tak edit gitu apa? Jawab. Tak edit gitu apa? Gitu apa? Nyoh, kowe. Wah, kleru, kleru. Untuk beli apa? Togel iki lho, gitu apa pakai duit. Bisa Gus. Sangu apa? Mangku purel, tak ajar. Cah cilik mangku purel. Iku biasane Pak Basuki aja mau contoh ngono kuwi. Itu apa? Lah ndi duit ditabung apa dicelengi? Dicelengi. Ojo ditabung, sing bener ditabung bukan dicelengi. Maka ada istilah bayi tabung, ora ono bayi celeng. Bapak iki ayu apa ora? Insyaallah, Gus. Insyaallah. Kowe milih sing ndi? Kok tak lamar kowe sing ndi? Mboten, Gus. Ora wani. Aja pacaran yo. Jaga keperjakaanmu yo. Aja dolanan sabun wae. Angel, angel. Muflis orang yang bangkrut. Jadi balik ke pendekar ya, Mas. Kanjeng Nabi mengatakan begini, pendekar itu siapa toh? Supaya nggak ada tawuran lagi Pak Kapolsek di Ponorogo, di Madiun. Saya itu kalau di mana-mana ada tawuran saya diminta datang untuk mendamaikan, kayak kemarin di Banyuwangi perang. Ojo lah. Pendekar itu nggak untuk mengalahkan orang lain, apalagi untuk tawuran itu nggak ada. Laisa sadidu bisur'ah. Bukanlah pendekar orang yang kuat, orang yang senantiasa menang di medan laga. Fa inna masadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Tetapi orang yang hebat itu adalah orang yang mampu menahan hawa nafsunya di saat dia marah. Itu baru orang hebat. Sekarang Anda mukul orang, orang nggak balas. Anda akan termasuk orang yang muflis, orang yang bangkrut. Anda memakan harta orang lain nggak balas, Anda termasuk muflis. Anda mencaci maki orang lain nggak balas, itu muflis, bangkrut. Maka dikatakan oleh Nabi, akan diberinya orang-orang yang tersebut, orang yang dicaci, orang yang dituduh, orang yang dimakan hartanya, orang yang ditumpahkan darahnya, akan diberikan kepadanya kebaikan-kebaikannya. Pahala sholatnya akan diberikan kepada orang yang dipukul nggak bales. Pahala puasanya akan diberikan kepada orang yang dicaci nggak bales. Yang dipukul nggak bales. Sampai kemudian apa? Jika kebaikannya telah habis sebelum ia menunaikan kewajibannya, Diambillah keburukan dosa-dosa mereka, lalu dicampakkan padanya, ia dilemparkan ke dalam neraka. Kalau semua pahala kita sudah dikasih kepada orang itu, kok masih ada kesalahan kita, maka dosa orang tersebut akan ditimpakan kepada kita. Makanya mau pulang ngomong nopo, lebih baik kita didolimi daripada kita mendolimi. Lebih baik kita dibohongi daripada kita membohongi. Lebih baik kita dipukul daripada kita memukul. Makanya kenapa Ramadan mengajarkan kepada kita untuk al-imsak. Imsak itu artinya apa? Menahan diri. Rondo menahan diri dengan tidak mengganggu suami orang lain. Ora kok lawangnya malah dibuka karo nyanyi-nyanyi. Nggir minggir, aja nengah-nengah, mampir-mampir bojoku ra ning omah. Hasim lewat. Oke. Sama. Suami bisa nahan kemarahan kepada istri. Itu bagian. Kalau itu bagian dari al-imsak. Fa inna masadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Maka Pak Kapolsek saya sampaikan, banyak orang-orang kita, Pak, orang Indonesia hancur gara-gara tidak bisa menahan hawa nafsunya di saat marah. Contoh, Pak, Mas Sambo. Itu gara-gara tidak bisa menahan hawa nafsunya di saat marah. Betul Pak Badi? Makanya Pak Kapolsek, kamu santai saja. Nggak masalah pangkat kamu kecil tapi selamat. Daripada bintang 2, vonis mati. Untuk apa uang triliunan tapi akhirnya ditembak mati? Mendingan Pak Kapolsek gajinya pas-pasan tapi masih bisa melu ngaji. Wah, santai. Pak Eko, Pak Dan Ramil yang ngono dah. Piye disyukuri, mungkin bapak Pak Eko dulu cuma petani, anaknya wis Dan Ramil. Ya alhamdulillah daripada Hasim dan Cuk Jaran. Maka Pak, supaya kita tidak menjadi orang yang bangkrut, syaratnya adalah imsak. Ayo ngempet. Termasuk saya menyerukan kepada para pejabat, ngempet untuk tidak memperturuti hawa nafsu makan uangnya rakyat. Allah kalau pengen menurunkan derajat orang, coba kamu lihat. Kemarin seorang menteri kemana-mana dikawal, kemana-mana buka mobil dibukakan pintunya, naik mobil dibukakan pintunya, turun mobil dibukakan pintunya, neng WC ditunggui. Bahkan mungkin dicewai barang. Hari ini ingah ini keluar dari gedung Bundar Jaksa Agung, tangannya diborgol. Korupsi 8 triliun. Tangannya diborgol. Pakai rompi oranye, ingah ini korupsi tower BTS. Apa itu kepanjangan BTS? Bancaan Tower Sung. Gitu. Korupsinya Pak Jaksa Agung itu kan kayak bapak saya deket banget. Saya nanya teman-teman di sana, Gus, itu malingnya kebangetan. Kenapa? Jangankan aparat hukum, orang awam saja tahu kalau uang rakyat dimakan di kasus itu. Gawe tower Pak, cuman dipasang besi tok, orang rampung ditinggal minggat. Dan itu ribuan tower. Di saat rakyat miskin, malah istri pejabat pamer-pamer, tas mahal diposting, sepatu mahal diposting. Bu Camat tak kandhani. Muga-muga Bu Camat esuk sugih. Rungono Bu Camat. Kekayaan itu seperti celana dalam, boleh dipakai tapi nggak usah dipamerkan. Sugih entuk tapi ora sama pamerke. Kalau kamu pamer berbagi nggak masalah, wis pamer atau bagi. Maka saya bilang kekayaan itu seperti celana dalam, boleh dipakai nggak usah dipamerkan. Yang gemar dan rajin pamer sempak kuwi mung siji, Superman. Makanya kenapa, Nduk? Superman itu kalau terbang, tangannya yang di depan cuma satu, set begini. Nggak pernah mereka terbangnya begini. Kenapa terbangnya begini? Karena tangan satunya nyekeli sempak. Ben ra copot goblok. Maka supaya kita tidak menjadi muflis atau bangkrut, jadilah orang yang imsak, ngempet. Rumah tangga kita akan sakinah kalau suami dan istri sama-sama ngempet. Pejabat akan selamat kalau dia ngempet. Rakyat akan selamat kalau dia ngempet. Mudah-mudahan dengan halal bil halal ini kita semuanya saling memaafkan dan menjadi orang-orang yang mampu mengendalikan diri. Amin Allahumma. Maka malam hari ini yang minta doa saya doakan, yang minta maaf saya maafkan, yang minta THR saya minta maaf. Sudah jam 11.30, saya harus bergeser. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata wal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah, matur nuwun dan segenap panitia, masyarakat, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran. Matur nuwun inggih dumateng panjenenganipun Romo Kiai Al-Haj Miftah Maulana Habibur Rahman Gus Miftah yang telah memberikan mauizah hasanah sekaligus memimpin doa, mudah-mudahan membuahkan keberkahan untuk kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Sekut yang siji siji ing.